ono sik kelangan si jiwa Mbak Suti, kelangan motor, radio, karo TV. Dari Mbak Suti malinge ramung siji, awake gede tatoan lan medeni, gawane ngeridap kluret karo linggis. Dheweke kelangan jam siji dino Kemis. Aku leng kuwake nangis sewe tenanan, kabeh barang ludes entek-entekan. Sandal jepit ngarep lawang wis digowo, karo keset utek tulisane welcome yo. Wis nek koyo ngene kampunge ra aman, kampunge dhewe dadi target wong edan. Gali-gali ne kampung misuh tenanan, naik jepit nolu sawot nanti saiki sak kampung dilumpuke. Kabeh dilumpuke neng omahe Pak RT, minggu bahas jogo kampunge dhewe piye, supaya mengko ora kedaden kok ngene. Nane sakno mulai jatah rudo malam minggu, dibuka matane ojo malah ditinggal turu. Iku wajiban mbok tumindak pisan-pisan, ora megro kelayapan golek temon-temon dalan. Berasa bingung luwe ape jogo kampung iki lole omongane wong tuwa ojo dirungokno. Yen becik ketitik yen Allah ya ketara, ra ngono to ya. Siji loro telu gak ditutuk entongane, gowo kerto terus para ning pos gedhu, gowo sego sak tawuhe jare dinggone pas luwe. Arep rondo mau arep piknik le, wis tekan wayang bengi leh kurondo. Lho sapa kae ning petengan singup tengah-tengok malah koyo munyok ketulo. Gage-gage kabeh sedek tak urupke, terus tak bengoki sapa ya kuwi. Jan bocahe petuk to rada sembrono, malah le semaur lambung yo. Wasi loko mungkin arep tumindak culiko, parane arep tak gebuki bulane Mbah Marto. Tak takoni nganggo maksa-maksa ora gelem bloko, malah ngarani kuwi tumindak kurang ajar karo wong tuwa. Tong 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 no maling no maling, din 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 tau ya e tau ya e. Tong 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 kabeh podo gawa bandung, dio ya ke dio ya, selam letas malinge.